orang kesek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri din. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd, ayyuhal muslimin. Bapak Ibu sama filosofi semuanya bisa diberikan dan kepada waktu saya berkumpul urusan kita bersama untuk berbeda usaha dan kalau seperti itu kepada Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah. Tanti rahmat Allah alhamdulillah wa kesempatan Allah kita sadar selesai salam salam mungkin betul betul pada saudari dengan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga Bapak Ibu hadirin dan hadirat pakai dengan acara Allah segera membuka kaum acara kembali mengambil pesan yang tadi masyarakat dengan kami pun benar dari pokok di bersama ini. Alhamdulillah Allah SWT berkata dan pun pokok di hati semakin emas. Tetapi acara kawan sudah sampai memaafkan diri sawari sawari. Pagi punya subuh mengejar insyaallah dari hari untuk pesanan di Pengikut Protokol Kiai Nur Polis SPPD sampai berlalu dahulu. Waktu dikawalingan bagi para bapak itu mati jatuh. Ingat bagi dari sholat berjamaah bagi penampakan dan sholat maghrib maupun besar al-hujan. Maka sering Allah bin mengatur kata-kata manapun maupun itu Allah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi Suaranya jero berarti. Pasangnya boten. Biasanya sarungnya apa? Adalah
Waalaikumsalam. Enggak, tak paling. Nggih. Nuwun sewu para bapak para ibu. Kula kadang-kadang nggih jaga kadang-kadang nggih ade mboten kula rumaos paling inggil pasange salone seru ini kok kali sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana fi salasatid duri darud dunya darul bariyah darul qarar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Rasulullah isfa'lana wa liwalidina wa awladina wa jirana wa masyayikhina wa man awsana wa awsahum wa kullatana fi du'a'il khairi wa diyar. Assalamualaikum ya sultanal anbiya wal mursalin wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala habibina Muhammad. Sallu ala sayyidi qulubina Muhammad. Sallu ala syafi'i dhunubina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima khasartani a'ma wa qad kuntu basira. Waduh. Ngono kuwi. Ngantuk. Lah ibu-ibu nek tak getak ngono ana sing wis sembuju, ana sing ning pojokan wis slonjor, ana sing wis ngantuk. Pak Mas kon iki wis ora digetak ngono dhek wis hafal segala iki iso model kadang-kadang. Ngantuk. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam
tasakharu fa inna fis suhuri barokatan. Ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, kiai sepuh, haji sepuh sedayanipun ingkang dados pengarep kula panjenengan sedaya derek-derek fatwa nasihat sing sae-sae nggih. Alhamdulillah sauna derek Mbah Yai ngoten niku selamat dunyane selamat akhirat insya Allah. Payah kiai niki mesti bahas aku kae. Ya ora ngaji niku ya nggih apa metune mesti pripun dereng mesti. Saderengipun nggih matur kathah-kathah panjenenganipun al-mukarramun wal mukarramat Mbah Yai Kaji Sudi Ahmad, Mbah Yai Saidul, Pak Kiai Mas Koni tasih enem-enem ya Gus nggih. Gus Yai Mas Koni, Gus Yai Kusron, Gus Yai Nufaidin sedayanipun ingkang tansah kita mulyakaken lan mugi iso nganterke kula panjenengan sedaya mulya wonten ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mbok bilih anggen kula nyebataken kececer. Lha kok kaya ngono. Gaya. Para bapak, para ibu, para kadang sutresna sedayanipun ingkang tansah kawula mulyakaken, Bapak Yai, Ibu Nyai sedayanipun guru ngaji ingkang tansah kawula mulyakaken. Kaping kalihipun sholawat sarta salamipun Gusti mugi katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi akhirul zaman Nabi Agung Muhammad ingkang setunggalipun nabi ingkang kula panjenengan sedaya dereki syariat-syariatipun tindak lampahipun kita dereki awit saking tilem kemawon ngantos dumugi kula panjenengan sedaya ngelilir. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sebab boten krasa kula panjenengan sedaya dalu tilem niku kula panjenengan sedaya kados-kados mati meninggal dunia. Wong annaumu akhul maut turu ki sedulure pati, turu sedulure pati. Mula nek turu sing ati ndonga aja lali. Dongane turu saged apa mboten? Kok kalah karo CSD. Subhanallah. Dalu jam pinten, Bu? Biar ora sahur barang. Nah panjenengan tangine biar njur pakne tangine jam pinten? Jam 8:30 wis njur piye? Subhanallah. Muga-muga awit tilem ngantos dumugi kula panjenengan sedaya nglilir dicatet amal sae kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Mergo kathah kanca-kanca kula panjenengan sedaya, Bu, nalikanipun tilem ora iso tang. Gusti awake dhewe sik iso tangi mulane, Bu. Kok srengenge wis ndolok. Rampungi pedhongane semoga-moga nggih kula panjenengan sedaya kumpul ngeten niki dados pahala, dados ganjaran ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma
Para bapak, para ibu ingkang tansah kalau tresnani selawatannya Bu ya. Kadang-kadang selawatnya apa sih kok kaya kelelen kaya enggak kaya ora iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Deres Quran ganja solawatan wiritan yasinan sholatullah salam ahla rasul salatullah ala yasin umbah nyaponi omah ngeloni bocah ngeloni lho niku ganjaran apa mboten? Gak ngeloni pakne ora tau sitatan. Ya mulane tukoke odol. Salatullah salam ala salatullah ala mulane nalikanipun saring niku Bu ganjaran aja dipandhewe. Pakne digugah jek sahur bareng istri salehah kan ngoten niku nggih napa mboten? Sing lanang ngomong siji sampean ngomong ping 5. Nggih. Ayo sing lanang cepet gering. Bar gering ya terus watuke jegis udah terak mari-mari ya innalillah. Subhanallah. Para bapak, para ibu muga-muga sedaya amal kula panjenenganipun saged dados pahala karsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Mau nggih pun dosami salat subuh Bu. Sampun salat subuh melu tarawih tambah tahajud tambah deres Quran deres Quran apa mboten wong Islam? Ya mesti wong Karangayu nek ndelok kudune. Deres Quran wis sregep-sregep. Do gadah Quran apa mboten Bu? Gadah Quran diwaos napa ten dhuwur lemari. Gelem maca Quran nek dina jemu ae ngenteni jemuah kliwon nek ra kliwon do ra gelem deres. Nawiru buyutakum bisolati wa qiraatil Qur'an. Alon-alone Bu ya. Ora ngaji sing ngel-ngel malah sampean bingung, kula dhewe malah bingung ora lek apa-apa. Nawiru padha madhangana sira kabeh buyutakum ing omah-omah sira kabeh bisolati kelawan sol wa qiraatil Qur'an lan maca Al-Qur'an. Pak ayo deres, Pak ayo dijak bareng pengantin anyar karo nganti tekan pengantin lawas niku ya gak enak bejane berblas. Alhamdulillah mulane bapake nggih mula bapake nek kalih ibune sing sayang temenanan. Wong wedok niku nek disayang wong wedok niku nek disayang insyaallah umure
dawa ana masalah sithik ya Mbak wis aja kaya ngono Bu, urusan ya urusan aja didawak-dawake. Rumah tangga kan ngoten Bu, urusan cilik dadi wedi. Wong trimane gara-gara Pak Saur jangane kasinen sithik ngono kok ya wis ya Allah Gusti Bu rene iki jangan ki mau digawe upil apa priye karo kowe. Oh, gak upil-upil meneh Pak, ngamuk meneh priye kowe. Aku wis esuk pupo sumba sasang bocah bisa digugah dan sebagainya. Subhanallah. Siji tiang kakung ojo nganti-nganti nek kalau istrine salah siji terus buat tendang joroke jenggung. Oh, ya Allah, atine lo bojo itu harus dicintai dan harus disayangi. Lah kok dibuat iki pemekesen apa? Aku bojo lo tak taken kalian jenengan Bu, jenengan nate mboten diulangi salat kalih bojone. Bojo kuliwe kadang-kadang ra tau. Ya Allah. Jak salat Bu. Lah bojoku nek dadi imam ning ngarep kaya kengelan piye. Lah jamaah ten masjid nggih. Jamaah ten masjid sareng-sareng. Muga-muga sedayanipun dadi amal ibadah. Amin Allahumma amin. Bingung, aduh bingung. Hatiku sedih sekali. Tiada ketentreman dalam rumah ini. Ayah ibu bertengkar tak pernah kompromi. Sing nyanyi sinten niku? Nasi Daria kula sing nyanyi Nasi Daria, sing nyanyi aku kaya kenal Nasi Daria. Oe. Ya Gusti. Tak ada yang mengalah. Ibu kesal karena ayah. Mbak aku ki diriwangi ngono Bu jenengan muni toreh-toreh ngono. Loh, rumah tangga bahagia niku gak kudu duwite akeh Bu. Nggih napa mboten? Rumah tangga bahagia niku ora kudu duwite akeh, syukur pisan duwite akeh rumah tanggane bahagia. Jenengan ngertos artis. Artis niku subhanallah ning golek duit pinter. Mesem mawon dibayar, mencep mawon dibayar, bayarne puluh-puluhan juta. Ngetokke kelek mawon dibayar. Keleke payu ora kaya keleke sampean. Ya Allah Gusti. Ning kidek malah lebar rumah tanggane. Nandake rumah tanggane ora bahagia, isih bahagia sampean, Bu. Esuk-esuk wis mangkat ning sawah. Memek jangan karo pakne, ngirim karo pakne. Wis ana sak kandi janganane kacange wis akeh sak kandi jemput karo ibune. Pak, wis siap aku, Pak. Tompakan yokit ontel. Ontel ngrejekeni amin Allahumma. Ngono, senajan ontel ngrejekeni tompakane ngene wong karo masjid ora nglirik. Tompakane ontel tapi tahlilan sregep, sholawatan sregep, subhanallah ngrejekeni. Pite ngarep pisan wae janganan sak pandi wedi wae. Sing mburi kok pandi wedi wae. Terus ibune tompakke ning dhuwur pandi. Ya Allah, wis ora Pak, sing penting ngrejekeni awake dhewe anak nurut, bojo manut, alhamdulillah. Ning salate Pak Wajo Keri aku ki ngerti nek sampean ki nyambut gawene sregep, tapi salate sampean kok pas sing tak dengokke ki gurumu ki sapa ana dene salat kok kaya ngono. Lah kaya apa to, Bu? Lah kedeloke para yai ki lho nek salat kok apik. Lah salat piye? Iki sithik-sithike Bu ya. Nalikanipun Allahu Akbar niku nek tiyang kakung iki ngeten iki. Tangane sing jempol niki isor
kuping, terus jendike ning dhuwur, kok ning dhuwur payon, ning dhuwur kuping, ngoten niku. Terus nalikane rukuk kadang biasane kan ngeten niku lho Bu. Nun sewu niki mikir tak dirake oleh dijuga. Sik. Allahu Akbar ngono lho. Wonten kan sing salat niku. Allah. Duwe kowe. Iki priye? Joko ngoten nggih. Iku nggih, aja ngoten niku iki. Niku artisen niku jenenge. Ya Allah Gusti. Kula mboten mirsani sinten-sinten niku umpama nek enten sing ngoten niku. Tapi nek jenengan mboten pitados tok tanya kalih Mbah Yai, Mbah Kaji. Din, kula nanti diomong kalih Mbah Kaji. Din, salat kuwi sak donya. Kuwi paling apik, paling rapi. Niku wong Indonesia. Wong nggih Mbah Kaji. Lha kowe besok titenano nek wis tekan Makkatul Mukarramah kono delok salate wong-wong sak ngalam donya sing kaya apa salate paling apik iki salate wong Indonesia. Wong Indonesia ku dene muni salat usolli fardhu subhi pawanan lillahi. Kawanan. Niku wis Allahu Akbar niku astane. Ya ora ning nggon ngisor bulu, ya ning tengah-tengah nek ngisor bulu ngene iki njur piye salate. Mulane mulangke. Nuwun sewu malih sampean rukuk Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah ngoten niku Pak sujud Allah benekke sarung barang ngene iki niku pelajari mutilatus sholat niku al amalu al katsir nggih sekali niku sing nomor kalih al amalu al katsir mengerjakan sesuatu pekerjaan di luar sholat sing ekeh. Dan sing nomor 1 apa piye niku sik tak eling-elingi dhisik ra. Al awal al kalamu amdan. Salat kekean omong om. Salat kekean omong om. Mulane poso niku wonten ten jero salat. Nek wis Allahu Akbar, awae aja dawa meni. Allah disambung dawa meni. Buar ya lebar nggih. Sedengan niku ten salat. Al kalamu amdan. Omong-omong sing disengaja, sing omongan niku mboten enten hubungane kalih salat 5 waktu. Lah omong-omong sing ana hubungane karo salat ki omong-omong padha ngene. Omong-omongan yo tasbih, yo takbir, yo tahiyat niku kan omong-omong sing ana hubungane kalih salat wis Allahu Akbar ngono kok yo maju rene. Kene jejer aku kene. Priye sedunge kowe kok Pak Ngrembug mantu apa kok nyuruh salat kok ngomong la ilaha illallah. Dadi kula wangsuli malih salat sing paling hebat niku salate wong Indonesia. Temenan niku wong Mbah Yai Haji tau matur kalau salatul arba'in kan Madinah. Kowe kan durung tau teko kono to, Den. Dereng ya dongake ra Mbah Kaji men kula saged dugi mriku bareng-bareng Allahumma mantap. Ya lah mriko kan butuh sangu katarep ora. Mantap. Ya muga-muga awake dhewe iso mangkat kaji kabeh. Amin Allahumma amin. Sapa sing ora kepengin dugi matatul muka romah diriwangi poso, diriwangi napa-napa. Nek ten mriko kuwi Den, salat kuwi ana sing Allahu Akbar kuwi ngesake aku wae. Lah kok nek wis sujud, rukuk sujud, aku ane glundung, doyak aku ane. Iya iki.
Mane yai-yai Indonesia nu nek ngarani kuwi hebat-hebat ora kalah karo yai-yai sing ning Lebanon kono. Sing ten Lebanon mriko. Tapi aku tahu weruh kiyaine wong salat kuwi nalikane Allahu Akbar tangane dibengke. Priye kuwi? Lah weruh aku ora tau weruh kok. Lah priye? Ngeten. Allah sing ngoten niku ra. Takone karo kono sing nglakoni ngono kuwi priye kuwi. Wonten. Tapi aku yo tau weruh kiyaine ana wong salat ki Allahu Akbar. Ana sing menceng, mbok menawane kono ngerti ana dalile. Ya, lah kok meneng-meneng kok sering ngene wis dolok. La ilaha illallah subhanallah. Biasane konten niku mulane tetep awake dhewe berpegang karo Mbah Yai awake dhewe sing ahli kitab kuning, sing ahli Al-Qur'an, sing ahli hadis. Amin Allahumma. Urip iku ibarate wong maku wong urip ibarate wong maku mampir sawetara yen budal ra bakal bali sangune iman sarta laku tomo. Solawatannya Buya. Masane tenggorokan iki wis apa niku. Biasane nek ngaji ngeten kan yo ning ngarepe iku ono ekstra jus kok. La ilaha illallah. Arang poso. Ayo karang poso. Nek wong wedok niku nun sewu Bu, yang estri niku genep sebulan apa mboten? Ora wong wedok niku wonten tamu penghormatan. Nggih napa mboten? Wong mulane niku termasuk wong sing wajib batalke poso. Siji apa? Siji termasuk tiang estri nalikanipun poso. Awet kayake mbah kok muni Bu. Mikir wedi. Panjenengan dalu pun sahur. Poso awet bengi anjuk esok anjuk aman duhur. Panjenengan menstruasi. Ya, kok telas-telas. Niku wajib batalke wajib. Non sewu ketoke barang sing sepele, sing gampang-gampang. Iki nyamari. Mulane bojo sampean nek ana ngaji ngene, pun pakat ngaji men ngerti. Nggih. Samare napa ibuke nek pas menstruasi ngoten niku pakne ora ngerti. Kok yo ngikep ae. Sampeyan muni huk Pak mandeg sakmono. Aja diteruske lae mlaku. Nek apa to, Bu? Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Aku lagi menstruasi. Lepane wis ngebet kok. Menstruasi yo ora apa-apa kadar sithik kok. Sithik priye? Dosa, haram hukume, larangane Gusti. Ora oleh. Wa sholli ala Muhammad. Yen urip saka sapa jawab sapa karo apa jawabe sapa karo apa yen urip
saka sama kok dilagoke yen wis urip arep sok yen mati balik yang gone sangune mati rupane bujang sholatullah ala toha salam ala yasin sampeyan ngaji sing ngajak nek wis ngaji entuk-entukane esuk iki ngajine karo sapa Bu? Karo cambler kae. Nek rak dilakoni ora entuk apa salat salamu ala toha salatullah sampai tekan rumah weruh pakne awet esuk jek ngaji ra gelem malah turu ning lincah tekan rumah sampai sholawati iki ngono bojone kok blungker sebabe blungker ngono kuwi sing arep ngenggo ora dienggo ya ora apa jang salat Allah Rasulillah Bismillahirrahmanirrahim. Kesel. Pun jam 6 to, Bu nggih. Oh, niki kula lagi muka dimah. Pak Mas koni gaya. Ya lagi muka dimah. Kene diteruske nganti tekan jam 6:30 sampean ra iso dodol, sampean ra iso luru rezeki ning masjid terus. Biasane sampun sak menten Pak Mas koni nggih. Sampun ya Bu ya. Insyaallah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannati yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar
Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Tiap-tiap jiwa itu nanti akan dimintai pertanggungan jawab ning ngarsanipun Gusti Allah. Nalikanipun wudu niku nuturi dhateng kula panjenengan sedaya. Basuh rai, basuh tangan, basuh sikil ngan tangan. Nek kowe pengen selamat yo ngan mlaku ngemeko nek barang kuwi apik. Nek barang kuwi ora apik yo ngan tangan. Aja dilakoni. Ngan tangan kuwi nek bojomu kuwi kena diemek. Nek kowe kudu bojomu ngan tanganmu tarik. Mergo nek diteruske kowe engko iso dikepeli tanggane. Lah karep bojone dadi kaya diemek. Mulane nek gonjakan iki kadang-kadang kedah sing atos-atos. Sing wedok wong liya barang lagi mlampah nek galegol kok iso langsung tangane kok Pak Rendi ngono kok yo nyemek bokonge yo wut ngono ae. Nek tiyang sing salihah kok di wut ngono niku wis duwe bojo kira kena napa ngladeni wong lanang li. Jajal kowe wani ngemek aku meneh tak ketok kukumu ngono lho nek ketok tangane laporke polisi sida kreangan apa iki. Sithik lho wis niki rampung, mesti rampung niku jam 6. Masalakakum fisaqor. Kenapa kau bisa masuk ke neraka sakor? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nuqimul miskin. Wa kunna naqudu ma'al khaidin. Su'ayya sok meneh muga-muga anggenipun pepanggihan kula panjenengan sedaya beto pinten-pinten manfaat maslahah fidini katal akhirah amin Allahumma. Donga dinonga kula panjenengan sedaya kula yo ndongake panjenengan yo ndongake kula muga-muga dipun paringi dawa umure sehat awake cepak rezekine saged sowan wonten ngarsanipun Makkah lan Madinah selalu dipun paringi kesehatan amin Allahumma. Paling mriyang-mriyang sithik tukoke untraplu diserampang karo domek diserampang karo promah cepet mari tak kudu mlebu rumah sakit amin Allahumma. Para bapak para ibu mesti niku nanggen kula matur sing jenenge menungso lumrah kathah kesalahan kekhilafan mlebeten ati panjenengan boten wonten niat setunggalipun sithik kemawon kula badhe nyakiti ati panjenengan sedaya muga-muga wonten ing dina ingkang suci menika napa malih meh bodho subhanallah meh bodho lambi anyar sajadah anyar kudung patok bojo wis yo ora mandeg-mandeg saking kalau cekap semanten kemawon mbok bilangin kawula matur kathah-kathah kekhilafan kekirangan nyuwun agunging pangaksami ingkang kathah kusana kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjuang, selamat menunaikan ibadah puasa. Amin Allahumma amin pun dengan amin amin ya. Saya terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله Sing,